cek kalau sampai harus
kawula nuwun. Katentreman karahayon tuwin kawilujengan saking Gusti ingkang Maha Semasi mugi tansah kajiwa kasarira dhateng sagunging pertamu sindang kakung Sumawur Putri ingkang satuhudat kalinggo merdani akram. Kepareng kawula nyuwun gunging samudra wangsami dene kawula kumawantun wirangi trapsila ngadeg wonten ngarsa dinanggos sami inggih awit mradopa dawuhipun ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Stefanus Suyadi sekaliyan garwa Suparaya ageng dinen kawula kadhawuhan ngaturaken menggah urut reroncening adicara nuwun inggih pangibadah perengetan sewu dintenipun Bapak Citra Ngadimin katimbalan maksibu wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Kanthi mekaten ugi sadangunipun tinira ingkang sepuh kinasih Bapak Stefanus Suyadi saha warga ageng tansah manggihaken suka basuki. Nuwun dumateng sagunging para pilenggah kakung Sumawur Putri ingkang satuhudat kalinggo merdani ngagrami. Kepareng kawula badhe ngaturaken menggah urut reroncening adicara wonten ing kalodhangan siang menika. Adicara ingkang sepisan nuwun inggih pambuka ing samangke badhe kapurwatani pandonga ingkang dipunaturaken dening panjenenganipun pepundhen kula ingkang winanti pakurmatan Bapak Timotius Yamin. Ingkang angka kalih nuwun inggih bisisung pamuji saking kaum pria kalajengaken wedharing sabdo ing samangke ingkang dipun pratidesaken saking panjenenganipun ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Pendeta Victor Immanuel Atmarisandi S.Th. Titiwara ingkang kaping 3 nuwun inggih pisusung pamuji malih saking kaum pria. Lan ingkang angka sekawan menika pandonga pungkasaning pangbadah ing samangke kapiji so kapitasaken panjenenganipun Bapak Barji. Para pangibadah kalajengaken inggih menika adicara adat inggih menika tasakuran wonten atur pambagio harjo iwono inggih atur pambagio wilujeng samangke dipun sarirani panjenenganipun Bapak Daniel. Adicara ingkang kaping 6 inggih menika adicara pungkasan kalajengaken lang suka sesarengan kadang campursari laras manunggal inggih menika campursari rohani saking GKJT Usman Manunggal ingkang dipun pangersani panjenenganipun Roko Mas Yasmarianto do Bapak Triyono. Kanthi amur watani adicara menika sumangga kita memuji sarengan Kidung KPJ angka gangsal kita repakaken padha ingkang kaping 9 so ingkang kaping kalih. Sami
nuwun. Ame-ame pasang Kalimatapi sinabekta ing Wiladoni tinepinong tolak sari dumawa ing tawang toang. Linapatno siku denani Gusti ingkang merubah dumadi Purwanarbuka Hanyurasa. Udar kaudar sato ambabar caritaning jiwa kang kahwayo sinungsada lalangan mataya raras runtut ing pamuji wonten ing Hyang Widi. Wonten ngasanipun satunging para tamu sinedahan kakung sumaputri ingkang satu dhateng gomedhan ngajak remi Amris Rahayu wilujeng anginipun adicara menika lumampah kasuwun kanthi adap asring manah katur panjenenganipun ingkang winantu ing pakurmatan panjenenganipun Bapak T. Modis Yamin kasuwun uga ing pandu sasora pangandikan kawula aturaken. Matur nuwun ingkang wekdal ingkang dipun paringaken dhumateng semoga kawula. Semoga panibadah ing siang menika kita wiwiti kita buka kanthi pandonga kita sedherek satos. Semoga sami dosaken. Gusti Allah Rama kawula ingkang dedalem ing kraton swarga ingkang muslanggeng. Kepareng ing wanci siang Gusti. Kawula saged sowan marep wonten ngarsa paduka malih. Ngaturaken agunging panuwun lan pamuji syukur. Awit sih katresnan paduka ingkang tansah paduka paringaken dumateng kawula sedaya. Katitik dumugi siang menika paduka tasih ganjar kawijengan katreman bagas waras sihat sehingga kawula saged ningali dinten peparing paduka ingkang indah menika. Kadhi satemah anggenipun lantaran sabda ing samanti namung pakarepun Sang Roh Suci ingkang badhe dumados. Kadhi mekaten Gusti lampahipun pangibadah ing siang menika saking wiwitan pertengahan ngantos pungkasanipun ing samanti kawula pitadosaken wonten ing ngarsa paduka ing menawi wonten ing satengahing pangibadah ing siang menika wonten panggodaning bilahi roh pepeteng setan iblis ingkang badhe ngrebat panguwasa paduka langkung rumiyin paduka singkiraken paduka tebihaken saking papan menika sehingga namung katetreman kawijengan ingkang badhe kawula tampeni. Kadhi mekaten Gusti monggo sawetahipun kawula pitadosaken wonten ing paduka ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus pangibadah ing siang menika badhe kawula pisanan. Amin. Matur sebasa nuwun dhateng Bapak panjenenganipun Timotius Yamin ing saben ngasta wonten ing pandonga pabuka. Ing salajengipun kepareng kaum pria badhe ngaturaken pisusung pamujinipun. Ibu bilih sampun samekta igati sareng diri sasana papan kawula aturaken. Yoko nabu, yoko konbu. Kecile suke melarat tuokno
mesti dosa sapa wae kang percaya Gusti Yesus
Matur saya paduan katur datang pada kaum pria yang sampun susungaken pamujinipun. Sampun dijuanjinipun samangke kita badhe nampi bedaraning karohane pramila kagem wedharing sabda sampun kula aturaken kunjuk dhateng pepunden kula ingkang winanti ing pakurmatan panjenenganipun Bapak Pendeta Victor Immanuel Padma Harisandi Setia. Pramila papan sartaipun kawula aturaken. Matur nuwun Bapak Sutresno ingkang sampun paring wekdal dhateng kawula ing wekdal menika. Lan monggo Bapak Ibu ugi para sedaya kita sidang sawetawis kita nyawisaken manah kita nyuwun pangandikan saking Gusti. Rama kasuwargan ing siang menika ing satengahing pangibadah syukur menika. Kala sami badhe mirengaken sabda pangandika paduka Gusti. Kawula nyuwun karsa paduka paring dawuh dhateng kawula sami. Mulih wonten piwucal kepeling kagem kawula sami. Gesang kawula ing mangajeng langkung dados kiyat malih. Wonten panglipuran lan wonten pepadang ing margi kawula. Monggo Gusti paduka piyambak ingkang karsa paring dawuh kawula sami tansah sumadyo mirengaken. Amin. Sebentar malih ngaturaken sugeng siang Bapak Ibu Kipara sedaya kang kinasih. Majelis keluarga ugi ngaturaken pamatur nuwun sedaya ingkang sampun terlibat lan mangkaten ugi dhateng panjenengan sami ingkang sampun ngudhangaken wekdal ing siang menika. Inggih menika keluarga Bapak Stefanus Wiyadi kalian Ibu Wahyuni. Jangkepe sinten nggih Bu Wahyuni niki? Macam-macam kan? Jadi ini NS Sekar Sri Wahyuni ndak nggih Bu. Riyen enten sanesé kula kelingan riyen enten tambahan sinten to? Lufiati. Oh nggih. Lufiati ndak Wahyuni. Wong limo beda kabeh. Nggih niku lah Bu Wahyuni aman. Nggih menika kirang langkung setunggal ewu dinten putripun Bapak Rama Kinasih Bapak Cipto. Bapak Ibu Kipara sedaya kang kinasih. Wonten salebetipun slabeting gesang kula panjenengan sami langkung-langkung tiyang Jawa. Enten piwucal ingkang saking alit, wiwit alit kula kinten niku sampun kulina diparingaken dhateng putra wayah dan kita semua lah intinya demikian. Niku bab unggah-ungguh sing mesti. Napa mau unggah-ungguh niki? Nyuwun terus matur nuwun. Napa malih nika? Nek liwat derek langkung nek gawe salah nyuwun pangapunten. Nggih bagian dari unggah-ungguh. Saya yakin semua mengajarkan terutama pada anak-anaknya. Salim dhisik. Piye lek bar diparingi sanjang napa ning anake matur nuwun. Terus diajari. Nah, unggah-ungguh niki teng napa kok diucal? Niki salah satu bentuk utawi wujud ngajeni. Nggih ngajeni awake dhewe, ngajeni wong liya. Rono napa niku gandengan. Nek ngajeni awake wong liya, awake dhewe insyaallah menawi basa Arab menika ugi diajeni. Nggih. Sadurunge lanjut, kula badhe taklet ugi.
kula badhe takut teng jenengan. Niki kurang langkung lek gangsal tahun jenengan ngetos kula sak cekap tepang kula irungganipun pasaman ngaduman nggih. Paham lah kula masih tong niku pripun, Pak Itong niku pripun kita langkung. Kepara nyawang, kepara biji barang juga. Dan niki kula tanglet nyonti biji niki. Nek miturute jenengan sak tepange jenengan tentang kula niki termasuk tiang sabar napa mboten sabar emosinan. Jujur niki sing jujur, tenan kudu jujur niki. Sabar. Tenan niki mboten terpaksa. Mboten pencitraan niki. Mboten pencitraan. Gegek pengen kamera YouTuber terus pencitraan niki. Sabar hitungane ya sabar sedengan napa termasuk hitungan sabar. Itu teh jenengan wong ini. Tenang, aku paham dadi sing lho paling ngene wae. Lumayan sabar banget. Ternyata nggih, jere wong sing jere sabar, niku jenengan lho niki nggih. Miturut jenengan. Beberapa hari yang lalu saya niki emosi banget jengkel, mboten beberapa hari yang lalu nggih. Enten beberapa bulan yang lalu niki gandengane kalih niku wau. Kula niki rumangsa kula saat ini kula nggih pegiat dhisik rumangsa aku ya wong rodok sabar, lumayan sabar ditegesi jenengan wau. Tapi jengkel banget keporo. Alah, jengkel banget Bapak ini. Terus kalau mantan enten acara kegiatan para pendeta niku sidang wonten daerah Blora mriku awal tahun ini. Terus dipanggilne nginepe kula dipanggilne sak omah kali enten piatu 8 lek tak 7 kalau semanten nggih beberapa pendeta rata-rata pendeta sedanten enten sing sepuh niku Pak Agus, Pak Yosia sing senior niku nggih wonten. Lah enten sing neng tunggal pendeta tunggal. Terus sing kepitan neng. Nah, nggih tak ngoten. Rumahe rada ombo, tuan rumahe boten wonten, terus napa niku enten ruang tamu di tengah jam. Nah, saben tiba sidang sore napa dalu ngoten niku leret. Nggih kados masih kesel nggih kula tapi kula ngetos sesepuh niki kados Pak Agus, Pak Pendeta Agus, Pak Pendeta Yosias, Pak Pendeta Kasnati enten sinten malih kula semanten kula kesupen. Niku sami jagong teng ruang tamu nggih melok jagong teng ruang tamu. Lah enten sing sunggal niki sing rada enom. Berapa kali nggih namung liwat to nggih ombo sih panggonane tapi liwat nggih namung minggir ngoten niku to. Mboten enten swanten nggih liwat buatan pencicilan sih, tapi mau liwat medal dia liwat oleh metoman dia liwat oleh iki hari pertama kalau tersengan, hari kedua lebet hari ketiga waras muter-muter di dem-dem bibit kalau nih kalau semangat iki bocah masih pendeta kalau bocah-bocah nih kalau semangat sampai saya musim itu sama kenapa kalau ini ngomong sepuh nih ini senior sesepuh buatan pulau pribadi gitu tetapi ingkang langkung senior nggih wonten. Mau liwat menutuk kaya lah duwe unggah-ungguh. Lah unggah-ungguh niku gandenge napa? Ngajeni kok. Bapak Ibu ki para sedherek kang kinasih, jengkel pas kala mati. Tak labrak kok kowe padane didem-dem wiwit kala semanten. Padahal jenengan kula niki kepetan sabar. Emosi banget kula pas. Nggih, boten kula contohne cerita tentang emosi, pokoke intine ngoten niku lah. Kula emosi sangat. Kenapa kok rasa utawi tindakan ngaji menghargai orang bahasa Indonesia itu penting. Mari bayangkan ketika jenengan mbok menawi natos ngalami situasi kados kula kalau wau. Putune jenengan tiba-tiba liwat nyentak teng jenengan niku napa mboten rata-rata. Enek bocah dingi sore liwat teng mriki ora ganggu apa nek kenal pote brok bisa ngoten liwat tengah dalan kampung napa ora jengkel. Bahwa menawi jenengan uji natos ngerasaken ketika tidak dihargai ora diaji. Boten namung perkawis boten tok membuat sesuatu, hasil karya sesuatu atau sudah melakukan sesuatu terus ora diaji. Masa cobilah ibu-ibu niki biasanya saya tengah duman sing sok masak niku ibu-ibu. Wis masak keroyo-royo tangi gase. Cek adem-adem masak masakannya ora disenggol, ora didemek, kepala malah enak. Bahagia apa mboten Bu lek ngoten niku?
Bagi ya mamane mboten disin wis masak terus mamane mboten didemek kali sak omah ngoten niku. Kecewa kira. Pak dan anak-anak tolong dengarkan nggih, wis diroyo-royo dimasak-masake amoh kepada tipe itu ora enak. Pun sebaliknya bapak-bapak bujang kerja ya mungkin hasilnya tidak banyak mulai omah alah nek duwe sampe netok lho Pak mendingan ning omah wae kurang iki kok kenal loh. Ketika ya rasa ketika kita tidak dihargai menjadi masalah buat kita niku masalah. Bapak Ibu gimana sedaya kahinase kula watesaken wonten ing napa ingkang dipun dawuhaken Gusti ingkang kasrat wonten ing setunggal Timotius bab gangsal ayat kaping 17 ing basa Jawi mekaten. Para pinituwa kang becik panggere iku pantes diajeni. Tikel kaping pindho. Luwih meneh kang kabubuhan khotbah lan memulang. Ing basa Indonesia mekaten, penatua-penatua yang baik pimpinannya patut dihormati 2 kali lipat, terutama mereka yang dengan jerih payah berkhotbah dan mengajar. Bapak Ibu para sedherek kakinase ingkang sepindah, penatua-penatua yang baik pantas dihormati, baik pimpinannya pantas dihormati 2 kali lipat. Nah, sing apik niku pantes dihormati 2 kali lipat. Napa malih sing biasa mawon niku pantes dihormati, napa malih sing apik kudu diajeni, luwih diajeni. Dilalah niki nggih Pak pimpinan, pimpinan sepuh, tetua, Pak ya diuji pimpinan wonten ing dusun. Penatua atau pini sepuh atau pini tua adalah orang-orang senior yang dituakan ingkang diajeni bosone Pak Sutrisno niku pebunden nek Mas tadi kula pebundene Pak Swadi padahal Pak Swadi niki pebunden kula. Sesepuh baik secara usia ataupun jabatan atau hal-hal yang layak dihormati atau dituakan niki bini tua bini sepuh. Memang kalau di gereja ada jabatan penatua juga bini tua, tetapi artinya juga kurang lebih sama, orang-orang yang dianggap dewasa senior layak diajeni dituakan tua. Bapak Ibu para sedherek kakinase, Mbah Cito atau orang tua kita pasti punya orang tua. Secara usia mereka pasti jauh lebih senior daripada kita. Cah nom-nom, monggo unggah-ungguhe lek ngajeni sing sepuh. Bukan kok gila hormat yang tua iki. Tolong diajeni. Niku hukumnya harus ngapa? Orang-orang tua wajib dihormati. Apalagi kalau orang tua dulu adalah orang tua yang baik. Monggo adalah pimpinan yang memimpin dengan cara yang baik, monggo diajeni. Boten berarti pantas-pantas, tapi diajeni dengan gini kok rasa niku. Kaping kalih malih langkung-langkung ingkang saged khotbah utawi dan memucal. Khotbah niku nggih gampangane ngomong ning gereja, bukan hanya sekedar khotbah firman Tuhan nggih. Khotbah arti katanya adalah berkata-kata, menyampaikan nasihat, menyampaikan pesan. Kalau kinten tiang-tiang sepuh neh paling piwucal nang anak-anak ngono kae. Le ngeten iki, urip ki ngene iki. Niku khotbah juga. Ketika jenengan para tiang sepuh paling piwucal datang putra-putri panjenengan, niku juga khotbah sebenarnya. Apalagi kalau piwucal baik, melalui kata-kata nasihat baik. Niku juga khotbah. Mengajarkan yang baik kepada anak-anak. Langkung-langkung neh iso mengajar. Mengajar niku nopo? Mboten namung omongan tapi nyontoni. Mengajar niku membuat orang menjadi bisa, dan membuat orang menjadi bisa melakukan adalah dengan contoh, dengan teladan. Marahi bahasane kados ngoten. Mboten namung teori. Dan saya yakin orang-orang tua di sini pun akan demikian. Ojo pemerintah, ngene ya tapi orang kayak contoh. Niku kemungkinan anak-anak juga bermasalah untuk bisa mengikuti. Bapak Ibu kepada saya kakinase, sepindah malih dinten menika ugi wujud penghormatan ngajeni tiang sepuh utawi sesepuh pinituwa. Bapak kinasih Mbah Cito. Dalam saya tidak tahu bagaimana interaksinya dengan Pak Yadi, dengan anak-anak sejak kecil.
Tetapi yang pasti kalau kita Bapak cipta nalika sugeng nalika dados tiyang sepuh ugi paring khotbah, paring nasihat dhateng putra-putrinipun. Paring tulodo mengajar anak-anaknya untuk menjadi dewasa, mandiri pada waktunya, memimpin keluarga sehingga keluarga bisa ada sampai saat ini. Dan itu wajar untuk diajari, lumrah dan memang kudunya diajari. Monggo unggah-ungguh menika kita pelihara menurut kemampuan kesakitan kita. Tansah ngajeng para sesepuh-sesepuh kita, senior-senior kita, orang-orang yang kita tuakan. Karena itu mendatangkan berkat dan kebaikan. Kita pun pada waktunya juga akan menjadi senior dan sepuh. Mugi dados piwucalan berkah kagem kula panjenengan sami. Amin. Bapak Ibu kibara sedherek kirasih, semoga sami ndedonga kita nyepakaken dipun Gusti. Rama kasuwargan matur nuwun paduka paring dawuh dhateng kawula sami lumantar Timotius kala kawula dimutaken kados budya kawula tansah nggadhahi unggah-ungguh inggih menika ngajeni para sesepuh kawula, para senior kawula. Langkung-langkung ingkang saged ingkang sampun tansah memucal ingkang tansah ngajari kawula wonten ing kesaenan. Kawula kedah estu ngajeni hormat dhateng para sepuh kawula. Mugi atuh Gusti menika ugi dadosaken berkah dhateng gesang kawula. Rono tentunipun sinten ingkang purun menawi boten dipun anggep utawi boten dipun ajeni. Sedaya kedah merloaken pengin kawontenanipun ugi dipun hormati dipun ajeni. Mugi kawula saged ngajeni murid kawula ugi pikantuk pangajeni. Yen pangapunten Gusti mbok bilih kawula ingkang lumantaraken dawuh pangandika paduka wonten perkawis ingkang boten ngandungi kaliyan karsa paduka nyampunaken wonten salebeting manah gesang kawula sedaya. Lan nderungan kagem keluarga menika para putra wayah saking Mbah Cipto ingkang sampun sesarengan kaliyan paduka wonten ing swarga mulya. Kawula nyuwun berkah paduka ing ngajeng-ngajengipun mugi terus babar anggenipun gesang tansaya pinterkah lan ugi tansaya saged dados margining berkah saking paduka dhateng sak kiwatenganipun. Anggenipun sami ngupadi paduka kanthi kawicaksanan lan kegiatan saking paduka. Anggenipun sami ngayat tanggung jawabipun saya wonten ing keluarga, saya wonten ing masyarakat lan ing pundi kemawon paduka berkah ugi kanthi kawicaksanan lan kegiatan paduka. Murid sedayanipun Gusti saged kalaksanan kanthi sae lan saged nuwuhaken hasil ingkang sae ugi dados berkah dhateng sedaya. Pikajeng pangajeng-ajeng sae ingkang dipun rancang dening keluarga ugi tansah paduka berkah. Mugi saged dipun upati kanthi sae tumuju wonten ing pangajeng-ajeng sae punika kalaksana kanthi utuh Gusti. Gusti menika pandonga kawula ingkang tebih saking kasampun. Kalau pitados paduka Allah ingkang Maha Asih bakal paling lan kepara langkung sampun gadhahi rancangan ingkang paling sae kagem putra putri paduka ingkang tansah hormat dhateng paduka. Amin. Matur nuwun. Matur suwun kagem Bapak Pendeta sampun medharaken sabdanipun Gusti. Ing salebetipun semangga sabdanipun Gusti menika kita tampeni kanthi kita ngulukaken pamuji kidung KPJ angka 139 kita wujudaken pada ingkang kaping 9 lan pada ingkang kaping 2.
Ing diwaracanipun nunggih pamuji saking kaum pria. Pramila wedal kawula semanggaaken.
Matur sembah nuwun dhateng kaum pria ingkang sampun mingsusungaken pamujinipun. Pramila kangge pangibadah wonten kadang menika purna, pramila badhe kapungkasi mawi hastunggara panutup. Pramila kagem pandonga kala aturaken saltipun dhateng panjenenganipun Bapak Badhi Semono. Semoga kita pungkasi pangibadah peringatan 1000 dinten raripun Bapak Citra. Semoga kawula dherekaken. Puji syukur Gusti konjuk wonten ing ngarsa paduka. Bilih paduka sampun nganti kawula wonten ing saktengahing pangibadah menika. Paduka sampun nuntun kawula, berkahi kawula saking wiwitan pertengahan ngantos purna menika manggihaken kawijengan kebak kabingahan lan raos syukur lan kepareng kawula mungkasi pangibadah ing wanci siang menika kaliyan kawula sedaya nampeni berkah saking paduka sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Sang Rama Gusti Yesus Sang Putra tuwin pakaryanipun Sang Roh Suci wontena ing kita sadaya wiwit wekdal menika langgeng ing sak lamin-laminipun. Amin. Amin. Pangibadah menika badhe kapungkasi mawi nguluhaken pamuji Kidung KPJ angka 936 kita bacaken potekan kaping 9. Nun saking pertamu kagum Sumamon Putri ingkang sadu daging romatan. Misalipun saking keluarga panjenenganipun Bapak Stefanus Suyati. Jadi boten saged kawiyos ing ati namun kandhek wonten ing jangga
Badhe matur wonten ngarsa jenengan Gusami pramila miji dhateng panjenenganipun Bapak Daniel. Ing pemilih sampun samakta igati sampai diri udah so panggilan kala terakhir. Semoga. Matur nuwun dhateng Kadang Kadwara ingkang sampun maringaken wekdal dumateng kawula. Katentreman lan karaharjan